sekaligus penyerahan lelampahan Wahyu Hidayat pagelaran wayang kulit kanthi lampahan Wahyu Hidayat monggo sugeng hamirsani dumateng para bapak saha para ibu warga masyarakat Dukuh Wonorejo. Alhamdulillahirabbil alamin.
Bismillah. Hey!
Awas. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lirginin sanging alis risang mawe gandrung sabarang ngadulu Tokok lan kowe Sarawita kula wonten dawuh lho kula wonten dawuh sinuwun aja kaget kowe abdiku wong loro Togok kalawan Sarawita adoh ndak awi cedhak saya ndak raketake nggih badhe paring dawuh menapa sumrupa Gok ing titi rikala kalumban iki ingsun nampa dawuh saka kadangku tumaruna kadangku muda ya kuwi Narendra saka negara Plangkawati Yayi Prabu Jaya Murcita. Prabu Jaya Murcita ya. Badhe paring dawuh menapa Kang Rayi Prabu Jaya Murcita kaliyan Paduka. Titi kalungguhan iki adhiku Yayi Jaya Murcita wis banget. Keyungyun pepoyaning wanudya indah, wanudya ayu. Ingkang nyata-nyata wis bisa gawe gogrok penggali adhiku Yayi Prabu Jaya Murcita ing negara Plangkawati kok. Ngaten. Ya. Lajeng kinten-kinten piyayi putri pundi sing saged nggempalaken pribadinipun Kang Rayi Prabu Jaya Murcita. Wong wadon kuwi mau jagat ora ana timbang. Lumahing bumi kuruping langit ya mengemungake pamijen bocah saka Ndwarawati kadang mudhane Narendra Ndrawati ya kuwi si lara ireng ya Dewi Warasembadra mula kang saka kuwi kok cethane mono ingsun sinaraya dening Yayi Prabu Jaya Murcita supaya ngebon-ebon esuk ngudan-udan sore nglamar marang Dewi Warasembadra tumuli bakal ndak dhawuhake kalawan kadangku tumaruna muda Yayi Prabu Jaya Murcita ing Plangkawati to kok. Oh ngaten. Iya. Nggih. Niki rak dereng kasembatan to niki. Durung. Lah mumpung durung kasembatan kula tak matur. Matur apa kok? Anapa sampeyan iku ora kulak warta wadol pangrungu. Menawi Dewi Warasembadra inggih pun Dewi Rara Ireng niku pun boten legan malih. Tegese wis ora legan ki piye? Nggih, tegese boten legan niku Dewi Warasembadra niku pun dhawuh kalih satriya panengah Pandhawa Raden Janaka inggih pun Raden Permati. Menapa sampeyan ora weruh? Ora, aku durung ngerti. Piye lho? Lah wong ki nek dikai ulem kondangan ora tau kondangan akhire ora ngerti ngono kuwi ta. Lah wong Dewi Rara Ireng ki wis digarwa Dewi Raden Janaka kok ora weruh ki piye to, Kang? Kakebangetan temen Ratu Gustimu ki. Mila ingkang menika sinuwun saru dinulu menawi Ripaduka Prabu Jaya Murcita badhe nglajengaken lampah jernyatanipun Dewi Lara Ireng niku pun boten legan malih, pun boten lamban malih. Nggo golek wong liya mawon. Eman-eman. Lah wong jagat niki digelar niku ambane semono kae, ora mung sak godhong kelor.
Wong seneng wong wedok kok sing wis dadi bojone wong liya niku rak mangke rak saru niku nek nganti direbut niku nggih saru. Apa ya trima entuk bojo kok wis ora gadis pun mboten prawan. Kowe aja kleru panompo kok. Aku go wis ngelekake marang adikku Jaya Murcita nanging puguh sing dadi penggali adikku Jaya Murcita. Ambak Wara Sumbadra lara ireng dina iki wis ora legan. Wis dadi garwane Raden Janaka. Tetepo ucap janjine adikku Jaya Murcita. Upama ora kena pramane kena randane ya gelem kok. Piye ngono kuwi? Oh la la la. Wong lanang piye lho ngono kuwi? Wong ora entuk prawane kok randane gelem. Kok demene kaya tembange wong liya kae ya, Kang? Ha iya. Ambuk sampeyan iku kudu ngerti nek pancen enten tetembangan sing isih terkenal nika. Apa? Jambu alas. Oh. Sing piye? Jambu alas. Menine ijo sing digagas wis duwe bojo. Ngono kae. Wong ngaten niku pripun ngaten niku? Ora kena dipun rusuhi niku mboten angsal. Niku mangke jenenge sampeyan ngrusak turus ijo, ngrusak pagrayu. Niku gedhe dosane sinuwun. Mbuh, ora idep. Arep Wara Sumbadra dina iki wis didhaup dening Raden Janaka ning merga wabot tetang tresnaku marang Yayi Jaya Murcita tetep bakal tak lamar. Sampeyan aja nglamar teng pundi? Napa ajeng nglamar teng Madukara, napa ajeng nglamar teng Mandura, napa ajeng nglamar teng Ndarawati merga Ndarawati niku Kresna niku nggih kakange, Mandura Prabu Baladewa niku nggih kakange lara ireng. Golek sing cedhak. Wasana rikalangan iki ingsun bakal tumedhak menyang negara Ndarawati. Entuk ora entuk lara ireng ya Dewi Wara Sumbadra tumuli bakal tak jaluk ndak boyong dhaupe karo adhiku Yayi Ratu Jaya Murcita ana ing negara Plongowati kok. Oh ngaten. Kowe nggih pun wis lho mangkat tata-tata. Ngo perkara dadi lan orane ya wis kari tonton wae lakone apa ya Kang? Heeh. Timbangane kaya aku kuwi nek golek mrono-mrono angel-angel mbok ya wis mung jare prawan ora apa-apa, randha ora apa-apa, mbok golek randha kene sing cedhak-cedhak ra akeh. Kaya ta Judaria. Kowe kok sing diapali kok randha beji wae. Ngapali ya semong kuwi. Nggih, monggo suwawi kula dherekaken. Ayo. Krik lampit brungkat kimpul derekno jengkarku marang Gondrawati. Mbuh entuk, mbuh ora entuk, lara ireng tetep tak jaluk dhauke karo adhiku. Yayi Jaya Murcita ing negara Plongowati. Nggih, suwawi kula dherekaken. Aja lali ngantiya. Kyai Mikat Manuga. Nggih, suwawi kula dherekaken sinuwun. Good night.
Diwan sempaniring ngulun kapur pemring sang murbengrat suwuh Radata Pitana suwuh iku werdine sirna arep nenggih supasana tentrem Data Hangesti wondene Pitana iku luhur sirna sagung memala mahanane jagat tentrem jagat tentrem malung kita demen nguri-uri marang luhuring kagunan budaya Amor Wanarbuka Kandha lah menika ta gemlaring pagelaran wayang Purwa ingkang wiwit kina tekeng dosna wis sembada dadya piwulang luhur tumrap para manungsa kelir gelar pindhane jagat kang wis gumelar gelari kelir wernane putih kang mengku teges jagat iki sipati suci anane jagat kebak dosa merga saka polah lan pakartine manungsa ingkang demen ngombro-ngombro ngajab mukti wibawa lampu blenjo kang minangka pepadhang pindhane oboring jagat Surya Candra Kartika gedhok keprak keteking jejantung ya jatine wong urip iwa dene gendhing kelawan tembang kinarya gregeting cipta rasa budi karsa bungah susah papa mulya yekti dadi lelangan lagune ngarsa padha Pathet 3 pathet 6 lan Manyura kinarya tengara laksitani Yuwana Purwa Madya wasana merdine wong urip ing alam donya iki lumantar lair saka guwa garbaning wong madon yen wis lair saka guwa garbaning wong madon banjur gedhe kumrembyah anak putu wasana sinebut dadi wong tuwa sepuh sepilir sepasamun lamun wis tuwa ning endi parane mung kejaba mati yen dirasa saya krasa mulat sarira hangrasa wani muruhing diri dadi wong kang bisa ngrumangsani gedhe cilik lanang wadon tuwa nomos kecakup caing carita ala becik digambarake kanthi gamblang ya wing kono sejatine wong nonton pagelaran wayang Amor Wanarbuka Kandha carita lah menika ta gumlaring Praja Ndramati. Praja Dwaraka ya sinebut ing negari Dwaraka Westi. Nyata negari Panjang Punjung Gemaripah Loh Jinawi Karta tata tentrem tur raharja. Panjang dapa capane punjung luhur ngawibawane pasir samudra ukir gunung. Klasin tenta kala mau ingkang ngasrama lenggahing dampar keprabon. Wenang wis ana pilane dewi-dewi yen to kethek pragusa buta raseksa pendhita pemarap dewa wisik yen ratu menangat jejuluk. Aja juluk Sang Sri Kresna Narayana Wasudewa Danardana Janardana Wisnu Murti ya Sang Prabu Sri Bathara Kresna
lenggahing damar keprabon pinalipit kencana pinatik setya nawaretna asesemek babut permadani sinebaran ingkang sari-sari ginanda widolisah jebat kasturi tinon saking Mandrawa kaya dudu manungsa persasat Bathara Wisnu ngejawantah nalika sumara gaira Sang Nata kadhep dhateng para nayaka kawis tingal sanindya mantri kekasih Raden Patih Udawa saking Widara Kandhang dering sawetawis dangu Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna lenggah katungka praptanira Narendra Mandura Prabu Baladewa sigra gapyuk rerangkulan teka mangkono palestane Maradaya Riri salto palwon uting ngranu Tresing karsaning sun dening kanyut manis elingira Gusti Sidat Agung ning Narmada Mijilang nira Sang Narpati Lampahira alon mijilang nira Sang Narpati Lampahira alon ginarabak Badaya yuwarna nira Sang Nata mawingit
Liriwang Candra katawangan Liriwang Candra katawangan ya jagat ya dewa Bathara pangestu ngara ya wangsuk semana kang adhinuwih muga tansah mayungana marang panjenengan ingsun kawula nuwun Koko Prabu dereng sawetawis dangorawipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Dwarawati ripaduka kula pun Narayana ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten sahandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang katemben rawuh Koko Prabu. Iya, Yayi. Wis tak tampa akarya gawe suka renaning penggalihipun Kakang. Yayi. Anggon sira Yayi Kresna ngaturake bekti marang pun Kakang ing Mandura minangka tandha nggono ngajeni marang sedulur tuwa. Saka bungah-bungah penggalihipun Kakang ora liwat. Pangestunipun Kakang ing Mandura wae tumligake Tampanana Kresna. Inggih, Koko Prabu. Gurawalan pamundi kula kacadhong dadosa jimat paripe. Sih, pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rumentah dumateng Kang Rayi kula pun Narayana. Mboten langkung kasekecak manggen paduka pinarak lenggah ingkang kanthi jenak wonten madyaning marapatan agung negari Dwaraka mriki Koko Prabu. Iya. Adiku Narayana wis ora kurang prayoga. Nggonipun Kakang lungguh sawetara ana madyaning paman negara Drawati iki Yayi. Syukur saketi jemurung. Koko Prabu Narendra Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Rawuh paduka sinuwun wonten negari Drawati. Kula pun patih udawa ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap pada paduka sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Udawa iki, sinuwun sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Kowe ngaturake bekti marang aku ora bisa nampa marang sembah Kakang Udawa. Sabab menapa paduka mboten kersa nampi sembah kula. Sebab yen nganti Baladewa nampa sembah Kakang Udawa, padha karo aku ki menungsa sing ora ngerti Purwadaksina. Liripun kados pundi? Mboten ngertos Purwadaksina menika jlentrehipun kados pundi. Yayi Kresna seksine lan kabeh para nayaka Drawati padha ngerti kabeh. Antarane Kresna Baladewa Udawa ki sing paling tuwa kowe. Perkara ingsun dadi ratu Yayi Kresna dadi raja ki rak mung kodrate nglakoni marang takdire kodrat. Ning sejatine antaraning Baladewa Kresna kalawan Udawa kuwi sing paling sepuh malah kowe Kakang Patih Udawa. Mula ambak aku ratu ning aku gemang nampa sembah Kakang Udawa engko ndak diarani aku ki bocah sing ora ngerti marang tata krama. Mindah kaya ngapa gelane wong tuamu kalawan wong tuaku sing wis kanjempana ing angin cinandhi ngawiyat wong tuwa sing wis ora ana ing atase weruh anak turune kok padha ora rukun ora ngerti marang tata krama. Mula kanggo ngregani marang Sarasilah negara Mandura darah Mandura ambak aku ki ratu kowe ki mung sak derajat patih mongko patih karo ratu kuwi nek kedudukane dhuwur ratu. Ewa semono gandeng kowe iki patih ning kowe iki tiba kakangku tuwa. Mula yen kowe ngaturake bekti sembah marang Baladewa tak balekke Kakang.
Wingi sampun. Mboten napa-napa. Wong jeneng ora gelem nampa sembahe Pati Udawa nggih mboten napa-napa. Ora kok perkara ora gelem nampa ning aku wedi kena malat. Nggih, mboten napa-napa beneran badhe wutuh. Walah. Ngene iki lho sing marake kala mangsane aku ki kangen karo Kakang Udawa. Yen guneman apa anane ora nganggo cara wigah lan cara wigih. Nggih, dipun sekecaken lenggahipun sinipun. Yo, wis ora kurang prayoga Kakang Udawa. Koko Prabu, Yai Kresna piye? Sasampunipun kula tingali asat ingkang riwiaring Kang Guswa, keparenga kula badhe anyadong dawuh. Janur Gunung Kadingaren Paduka Njeng Koko Prabu rawuh wonten negari Indramati. Cetha yen to Paduka anggimbul perkawis ingkang sanget wigati. Keparenga Paduka mbabar dhumateng Paduka kula. Kula sagah nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Ya, aku tak guneman karben kepenak nggonku guneman karo kowe. Aku tak rada maju lungguhku ya Yayi. Sumangga kula dherekaken Koko Prabu. Anjrah ingkang puspita harum. Kasiring samirana omrek kadangku Yai Kresna ingkang banget ndak tresnani Yayi. Tekanipun Kakang saka negara Mandura tumuli prapta ing Gandramati iki kena tak pirangana Dewi Wigati. Dewi tegese wilangan loro, wigati iki perlu. Wigatinipun Kakang prapta ing Gandramati iki ana rong perkara sing sepisan. Tekane Baladewa sedulurmu tuwa saka negara Mandura iki merga sawetara suwe pun Kakang ora saben jagong ora kepanggih kalawan Yayi Sri Bathara Kresna. Mongko nalika jaman isih enom biyen kowe karo aku ki runtang-runtung. Grombal-grombol bebarengan. Bebasan kruntal-kruntel bebarengan antaraning Baladewa kalawan Kresna. Wis ora ana bedane jaran, kowe iki pancen sedulurku mudha lan pun Kakang kang pinanggih luwih tuwa. Ning ya merga saka jejibane dhewe-dhewe. Mula banjur angel bakal golek kalodhangan wektu kanggonipun Kakang Klaman Siadi bisa catur nitra mula banjur tuwuh rasa kangenku marang kowe Yayi Kresna. Mula gandeng iki mumpung ana wektu sing lada longgar mula banjur ndak pernahke supaya bisa kepanggih kalawan jeneng para Yayi Sri Bathara Kresna. Inggih. Dawa sami-sami Koko Prabu semanten ugi kula. Ripaduka mboten saged ngampet dhateng ana ing tias kula. Keping ninggal sabejagong kaliyan Maduka Njeng Koko Prabu. Ya, tiba padha-padha. Ndongkap ingkang Dewi Wigati. Perlunipun Kakang ados saka Mandura anjok ing negaramu iki. Pun Kakang kepengin bakal nakokake pawartane nalika semana. Wis meh ndongkap setahun luwih. Negara Mandura Ndrawati duwe gawe ya kuwi nalika ana lelakon Partakrama utawa rabine Permadi entuk karo wadimu ya wadiku si Rara Ireng ya Siwara Sembadra. Paran pawartane Yayi. Paman-paran pamartane nggone Janaka karo Rara Ireng mbangun bale somah. Merga sawetara pun Kakang ora entuk kabar, ora entuk pawarta mungguh rukun apa ora bocah nom antane Permadi karo Rara Ireng nggone duwe gawe agung nyabrang segara madu mbangun bale somah. Kepriye pawartane adimu siji kae Yayi? Koko Prabu pangestu Paduka Njeng Koko Prabu sampun kasembatan dinten mangke manunggal jiwa kalih dados sajuga antawisipun Nyai Permadi kaliyan Yayi Rara Ireng.
padha rukun pangestu paduka. Balah dalah. Syukur saketi jumurung, syukur saketi jumurung. Kejawi saking menika Koko Prabu, piye? Wonten bab-bab ingkang langkung damel rena penggalih paduka. Apa kuwi? Menapa paduka Koko Prabu dereng dipun caosi pirsa tumrap Yai Permadi menapa dene Yai Lara Ireng? Durung. Pawarta apa? Margage matur marang Kakang. Pawarta apa? Pikantuk berkat pangestu paduka Koko Prabu. Anggenipun Yai Permadi kalian Yai Lara Ireng bangun bali somah nyabrang segara Madu. Sampun pikantuk pengaji saking Gusti Kang Karya Jagat pinaringan tandha wohing katresnan antawisipun Yai Permadi dalah Yai Lara Ireng Koko Prabu. Beh, entuk talining katresnan yen ngono Yai Lara Ireng dina iki ngandhut jabang bayi wiji saka Janaka Yai. Inggih, lakar kaluhuran. Bela dalah. Iya, syukur yen pancen mangkono. Banjur pun Kakang pengin bakal pitakon. Lara Ireng kuwi nggone ngandhut jabang bayine Janaka wis entuk pirang sasi. Pangestu paduka pun badhe ndungkap Sabta Candra kalenggahan menika. Wis entuk 7 sasi. Inggih, pangestu paduka. Wah. Wis tuwa kandhungane Lara Ireng. Muga-muga didongakake bae. Jabang bayi sing dikandhut Lara Ireng kuwi ora bakal manggih sambi kala temah manggih suka basuki saklawase ya Dimas. Nanging Koko Prabu wonten kuciwanipun. Kuciwane apa? Ngatur uninga bilih mboten dangu malih. Negari Indrawati kalian kasatriyan Madukara badhe ngawontenaken adicara Sabta Candra. Tegesipun adicara mitoni kangge mengeti jabang bayi ingkang dipun kandhut Yai Lara Ireng kalian Dimas Permadi minangka pangukiring jiwa raga. Lho ya pancen kudu ngono kuwi to. Nek wong Jawa isih padha ngugemi Jawane kuwi awit mbiyen simbah-simbah wis asung tulodo. Bayi nek dikandung wis entuk 7 sasi kuwi mestine kudu dislameti. Kudu disyukuri. Tembunge wong Jawa nganakake upacara mitoni mengeti bayi sing dikandung kuwi wis ndungkap umur 7 sasi. Kuwi wis lumrah. Lah kok ana tembung kuciwa ki kuciwane nggon perkara apa Yai? Koko Prabu piye? Inggih. Atur ketimasan bilih. Yai Lara Ireng anggenipun ngandhut jabang bayinipun Yai Janaka kala wau sampun ndungkap Sabta Candra. Kepareng boten dangu malih badhe ngawontenaken adicara mitong sasi utawi mitoni. Nanging kuciwanipun Yai Para Sembadra inggih pun Yai Lara Ireng dinten mangke gadah sesuwunan ingkang anae-anae utawi kaprah dipun sebat nyidam kawoworan Koko Prabu. Ngono kuwi ya lumrah. Wong wedok meteng 7 sasi njur ngidam kuwi ya wis lumrah. Ora usah dadak diomongke sing abot-abot. Wong wedok kuwi nek meteng ya mesti ngidam. Turta maneh wong yen ngidam kuwi jare kudu diudaneni, kudu dianake. Merga wong wadon ngandung bocah 7 sasi, mongko kok ngidam njur ora dileksanakake kuwi jarene bakal manggih sambikala. Nek wong wedok utawa ibune mbiyen ngidam kepengin mangan rujak jam 1 bengi, kok sing lanang ora goleke jalukane wong wedok, kuwatire nek nganti ora dileksanakake engko bocah sing lair cangkeme nduwer metu wilere ngono. Kuwi ngono kuwi. Nek nalika ngandhut jabang bayi 7 sasi sing wadon ngidam kawoworan kepengin mangan apem, mongko njaluke jam 3 bengi sing arep golek apem dodol jam 3 bengi